ngemas sing ana bulumu saiki wis maring dadi biru luntur kaya tresnamu luntur kaya atimu saiki kowe lali karo aku kalung emas kuwi biyen tak tuku tak matrake mung kanggo sliramu gedhe rasa tresnaku iya mung kanggo sliramu ranyono kowe lali karo aku lara atiku ke lara-lara rasane nganti tembus ning dada nangisku iki kowe sing jan lari kebangetan apa salahku eke apa dosaku iki buat sobat ambiar kepoter buat masyarakat Indonesia semuanya yang betul-betul pada malam ini aliran rezeki kita atau donasi Anda yang sangat-sangat dibutuhkan buat saudara kita yang kena musibah semacam gini. Matur nuwun. Sukses buat semuanya. Matur nuwun. Kalung emas kuwi biyen tak tuku tak matrake mung kanggo sliramu rasa tresnaku iya mung kanggo sliramu ranyono kowe lali karo aku lara atiku ke lara-lara rasane nganti tembus ning dada nangisku iki mergo kowe sing jan lari kebangetan apa salahku